Moga-moga mas pengantin yayu pengantin sakinah mawadah warohmah. Amin. Mudah-mudahan digelisahkan oleh ngomongane no. Semoga Ya, bahagia. aja ake-ake ya AA karo Yayu padu 10 bae. Loro maning ngamber jejeg selosin. Alhamdulillah. Kanggo Bapak selamat ya kedik Ibu Wabil Harni. khususnya kanggo masyarakat Cikedung, para pajenan, Kanggo ada Pak majikan nom. majikan nomer kedik. Purbawisesa musik. Purbawisesa Aja kelalen. anggo sahabat. Kanggo wong tua dewek ake kingkong karonok pepen. Bapak Rasamek hadir beli Bapak Dalang Rasamek. Buya. Aku priben coba kayu. Sampeyane demen sapa coba kan kaki ngomongan terus terang karo kula. Nok wong ayu aja sok gampang cemburu, aja lok keburu nafsu yen duru senoke weru. Mulane durung percaya Aane wani disumpah, arep ngomong sumpah apa gelem busuk segede kapan. aja kelalen kanggo keluarga besane ketika Kanggo keluarga besane kedik, saking trisi wong prisi wong parek dengan Bapak Taryani Ibu Robea kanggo Augeng sareng Bamia kanggo pagar ayune kedik. Ya kosi gembleng-gembleng pagar ayune ka. Kanggo ada apa? Kanggo pemuda-pemudi majikan enom Purbawisesa Music. kanggo majikane kedik. Apa aja kono? Bapak selamat Bapak selamat. Ibu Harni dalan Oh, dalan. majikan Majikan Ibu Harni tua, majikan majikan tua. aja suwe-suwe Majikan tua, ya kan majikan sampean perlu ora suwe majikan tua melangsung sawer. lamonan Majikan tua sing paling gembleng, Ya kan? majikan tua, majikan tua. Kakang ora suwe majikan tua, Majikan. yen ketemu Bapak selamat Ibu wonge. Harni. Kakang gak ngerti maksude, seno gampang cemburu. Ada wong cemburu, mah. Ngaku apa maning nok Sampeyan demen sapa coba kan kanggo senang dapa majikan nom, senang dapa, senang dapa, majikan nom senang dapa. senang dapat Aduh, majikan nok wong ayu senang senang dapa, majikan aja nom. sok Senang gampang dapat, cemburu, senang dapat aja senang lok dapat, keburu senang dapat, nafsu, majikan nom. yen Senang durung dapat, senang majikan dapat nom. ngeweru, senang dapat diborong senang dapat. Senang dapat wani Majikan disumpah, senang dapat, senang dapat busung segede kelapa. Senang dapat majikan nom kula Weruh sih senang dapat, apa aja bakal lagi manggung, sing keceluk tukang drame Bahenol, kono sing keceluk tukang drame doyan jajan. bener Bakal jajan ki es teh jus ning sebelah tengen, gorengannya sebelah kiri.
paling bohai. Tim Asmun sing selalu setia, Purbawisesa Music. Kanggo Yayu pengantin yang ketik Ujang karo Yayu Mia. Ugeng Ujang Yayu Mia. kanggo majikan tuane Bapak Slamet kelawan Ibu Hamid. Aja suwi-suwi Priwe si wong ayu ya kan sampeyan perlu dolan ingkang dapat sedela. lamonan kesuwe ya kan kulane melu. Kakang ora suwe yen ketemu wonge. Kakang gak ngerti maksude ada pacemburune. Ada tewong masih nom. Sambung maning kanggo ada apa? Aduh naku Aku apa maning coba? ada pak demenane sapa. Bu, Coba kan kaki ngomongnya terus terang karo kula. aduh nobong ayu aja sok gampang cemburu, aja sok keburu nafsu yen durung senoke weru. Kulane durung percaya Tim Asmun wis biasa arep ngomong sumpah apa gelembusung segede kelapa. Ning dina kien ki dina spesiale ada apa? kuno Dina spesiale Ibu Darmi Harmi karo Bapak Slamet. Dina spesiale AA Ujang karo Yayu Umi. Ugeng Ugeng karo Umi. karo sing penting esok sampai sore laka halangan laka udan. Amin. Tamu undangannya pada tekan. Bener. Pragat lurudan kuat tuku sawah, Amin. kuat tuku mobil, Amin. kuat munggah haji. Amin ya robbal alamin. Kanggo para undangan, para pengobeng, Ngajak kalian sing wis masak ning nguri. kanggo juru Ngobeng masak. masak. Aja suwe-suwe Ora suwe ta Kang Gekang. ya kan sampeyan perlu lamonan kesuwe ya kan kulane melu. Kakang ora suwe yen ketemu wonge. Kakang gak ngerti maksude seno gampang cemburune. Temen siapa sih no? Coba kan kaki ngomongnya terus terangin ada apa. Aduh nokong ayu aja sok gampang cemburu, aja sok keburu nafsu yen durung senoke weru. Bulane durung percaya Ada pawani disumpah, arep ngomong sumpah apa. gelembusung segede kelapa. Majikan enom ada apa. Enak anu nih Mama Maria tebak enek. Aduh.